kan dosa tak krembat sirahmu. Janggane dengki Sang Bambang Gunel datan saken glawat sigra ngkatak ngono suriga pejah kekalihipun Prabu Rini Wijastuti sesingloning Kyai Togok wondene Bambang Gunel dengki satreng Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Kaya Togok. Nggih, Raden. Lah kok dadi kowe tekan kene aja takon dosa undangke Panakawan kelangan apa-apa. Ah, ampun lo tak wangsul mawon. Simbok ki ra wis ora men to, Gong. Mbok cangkeme iki sing apik ora. Lho, iki kenyataan kok. Iki asline ngono kuwi wong sing ora nggarap sari, wis ora iso hamil. Lah kok bapak duwe anak meneng kok gak hubungan terang gelap. Hubungan gelap. Neng ngono aku sok ngrungokke nang omah kae kowe sok nyanyi sepanjang ora konangan kita selalu bergandeng tangan. Ngono kae iki asline kowe duwe anu ta duwe selingkuhan to, Pak? Bagong cangkeme sing apik. Iki dimidhangetke piyai akeh. Ya aja ndakwa Semar kaya ngono. Semar ki wis tuwa, aku ki wis menep. Aku wis ora kengguh karo kahanan kaya mengkono. Aku wis ora kepencut karo lambe abang. Aku wis ora gampang kesrimpet bebet kesandung gelung. Kesandung rok? Kesandung gelung. Dadi aku wis ora nggagas perkara kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya, anakku iki beda karo kowe. Lehku nemu nalika aku mapan salat subuh. Nang endi? Nang musala. Dumadakan nang kono sono bocah bagus. Jarine tak takoni, ora duwe papan, ora duwe dunung, ora duwe bapak, ora duwe ibu, terus nangis nang pangkonku. Sing nangis anake apa mbokne? Kosek Bagong kowe aja cerewet. Aku curiga Semar ki pinter ngarang cerita bahaya soalnya. Gawe apa jenenge ki? Gawe alasan ki pinter banget Dipoto. Dolan ro kanca-kancane, foto winganane. Asline piye Mir? Kosike to. Kowe aja cerewet. Aku lagi seneng mayang iki Mer. Lah bocah kuwi terus tak pek anak. Bocah mau umure udakara ya saiki wis 20 taun. Satu susuk. Bocah mau tak jenengi Bambang Gunel. Merongos ora. Ora ngawur. Arep bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon. Aku omong gusi lho. Ning bocahe bangun miturut sregep dandanane ya besus, ora tau gawe lara atine wong tuwa,
takon olah utawa takon garap tegal sawah ya mangkat ya dirampungke. Nang iki aku kok bingung ngrasake si nggonel. Sebabe telung dina kepungkur nggonel iki nembung karo aku nek njaluk rabi. Ambek dirabekke. Mengko karepe piye? Digedhekke apa dicilikke engko bapak mingkari dawuh karo anak-anak. Nek pancen kuwi adikku tenan arep ming pek-pekan anak pek-pekane bapak, anak pupone bapak ning kuwi dadi adikku. Ya ta, Tru? Heeh. Ya ta, Gong? Heeh. Nek pancen nggonel pengen rabi karo sapa? Mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya, Tru? Ya. Nggon aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Moh. Lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak iki pengen rabi. Rabi ya dhewe. Rabi sing ngrasake kono. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ra entuk. Salahe ra entuk kon ragat. Apaku? Anake bapak angkat. Arep diangkat arep dibleseke sakarepmu. Aku ora gagas kok. Sik, Bagong kowe menengo, mergo iki ana sambung rapete karo kowe. Lho. Kono sambung rapete karo kowe, Gong. Mbok kowe maksude piye? Kersane? Bareng Gonel tak takoni, Nel, kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kersa ngrabekke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup go golek ramban arep didol. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometere tekan 80, mlakune 120. Nggone Gonel kuwi. Apa iya? Domongi ora percaya. Bareng tak takoni kowe arep rabi karo sapa? Gonel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho. Bagong iki ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gonel. Mula dole kowe tak lumpuhke iki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gonel ya cah bagus. Gong kok maju. Jane masalah iki arep tak delekke lho, Pak. Ning gandeng kowe somong nek aku duwe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nek aku ki lagi wae entuk anak. Wo. Ya ning musala, ngisor kretek iki. Aku iso tak takoni bocah kok lumayan jane. Tak matke iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa? Mboten gadah bapak, mboten gadah simbok, kula kliyang kabur kanginan. Tak opani gelem piye? Nggih nderek Mas Bagong, Pak Bagong. Terus tak dak mulih, Tru. Tak dusi. Ha iya. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Wo, terus tak pek anak. Tok jenenge sapa? Kae tak nang omah ya mung tak undak kasil ngono. Kasilah. Jenenge kasilah. Heeh. Ayu tenan anggon aku saiki akeh wong nom-noman do teko. Ha kok bapakmu nek arep dirabekke karo anake bapak sing jenenge Gonel. Ngene ya, Mir. Iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antarane bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko le ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ha ta? Terus kowe duwe anak, padha karo si Gonel ki mau ora adikku. Nek anakku dipek Gonel ki padha karo like ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku moh anakku nek kon bebekan rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang, mumpung aku ndek anak ayu, kisirku tak nggo munggahke derajatku.
saura-urane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok mung ngartok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku arep pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene kok. Bagong. Maksudnya ki nganu peredaran-darah ki nae ngono lho. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok diinjen ora. Sok tak pernahke nek nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene iki sing nata ki aku. Ayo wong tuwa bejadasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki? Mbah mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra. Dina dite kok lakon-lakonan. Ha iya. Ngene iki apik. Ngono lho, aku mau nek lamar asli. Bumi langit tangkep ya Pak, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah. Nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat. Ora entuk, Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu sak gedagan iki duwe prinsing dhewe-dhewe. Apa Bang? Prinsip. Prinsip. Hah? Prinsip. Prinsip. Prinsip ini nyelempet. Orang prinsip. Duwe prinsip dhewe-dhewe. Dadi aja ngawu, gawar-ngawur. Aja waton sakepenake duwe demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk. Wah, tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi, Mar. Memutar balik ke lelakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu. Aku wis matur aku karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mulane sampean arep meksa aku ora iso. Pokoke tak tameni dada. Tekan kapan wae nek sik gonel pengen rabi karo Kasilah iki mau. Aku ora entuk, wis ngono wae, Pak. Aku tak mulih, aku ora melu rembugan perkara iki, Pak. Klepat Bali ya, Truk. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada congkrah atine rada ora cocok. Lah terus kersane bapak, mbok coba tututana kono. Riyen sing apik-apik. Bagong njaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Waton anake gelem dipek karo Nggonel mergo adimu, sik Nggonel mau nek nganti ora kelakon dhaup karo anake Bagong angkat mau. Dheweke trimo ngentengake patine. Woh, kedrawasan nyun pamit tak ririye Bagong, Pak.
Wira Tamtama ngaling ana risang senapati gunagana anakku cah bagus Bonel wonten dawuh Kanjeng Rama kowe kok metu ora tak timbali ngopo kaget raos sing manahku yo wonten ing pendhapi pedukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng wonten menapa Kanjeng Rama kowe iki wong lanang aja sok nganggo idep pasangan kaya ngono arep tetek apa piye lah kok dadi nganggo idep pasangan jlentir barang ngono kuwi menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi kae nggone mbokmu inggih namung gumun kula ing atasipun rambut idep kok keriting mbokmu ne tuku kleru ngene ya nek kowe tak kandhani inggih Kanjeng Rama dos pundi nggonmu kepengin rabi karo anak angkate lekmu utawa kakangmu Bagong kuwi iki mau Bagong muring-muring Kang Mas Bagong muring-muring muring-muring perkawis menapa muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine sing digoleki supaya iso munggah pangkate munggah derajate Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong mekaten monggo prasetyaning manah kula menawi kula mboten kelampan dhawuh kanipun anakipun Kang Mas Bagong menika badhe kula entrengaken gesang kula Kanjeng Rama tegese kula temah pados dalan pejah tegese golek dalan pati iki piye dalan buntu kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol sesuk nek sakrap kakangmu telu tak dadekke ponokawan inggih ngecaken dawuh lajeng kepanipun Kanjeng Rama kados pundi ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong men nyawang adine mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe mekaten Kanjeng Rama iya menawi tetela mekaten suwawi kula dherekaken aja suwe-suwe bareng karo lakuku monggo Kanjeng Rama kula dherekaken ayo nggonel nitih superkap rasa Cahayu anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur 2 dina mesti mati merdodo gegeden ndas sing kari dhewe iki urip gelo sawangen kae ra wis malah medeni wong ta ning aja lara atimu ya inggih biyung mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat aku rasane kaya kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu omah kene iki dadi berirama rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu duwe anak sing jan mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe bejo temen kae iki Lurah Bagong karo bojone
entuk anak kowe kok ayune ora jamak-jamak. Anggere sore iki kene iki biyen sepi sing mara iki ming kodhok. Ning saiki cah nom-nom umur las-lasan iki mesti do numpak montor do. Gayane do tetenguk ning ngarep omah ming arep do ngiri-iriki karo kowe. Inggih. Wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho. Nggih. Nganggo montor Astrea. Nggih. Sing wonge ireng. Mergo gayane montore mati. Diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus busine dicopot diselah ayo nyetrum. Wonge nglekar. Aku saka jero le guyu kemekelen. Saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine diselah. Ayo nyetrum. Inggih, kula piyambak inggih estunipun gumujeng. Ning aja ketok nek guyu ndak engko bocahe ora dolan rene. Inggih, ngestaken dawuh. Solikin kae wingi ya liwat. Menapa inggih? Medal ngajeng griya. Nganggo montore sing metik. Glelenge ra jamak-jamak. Numpak montor karo ngadeg men weruh kowe. Ndase ketatap uwit pang kuwi lho. Montore bablas wonge nglekar. Dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahane, nggawa kesengsaraning wong-wong sing tukmis kuwi. Nggih. Assalamualaikum. Bapakmu teko iki. Nek tak bukake enggak ala. Ah, mbok sesuk didandani to. Omong jeneng Klawang kok dibuka kok usul dhewe. Nggih ngakonten kados mekaten. Piye kanane omah? Anakku piye? Tasih sehat. Wah, syukur jan seneng aku nek ndelok anakku. Nggih. Ki lurah ngendikane sowan singano Bapak Semar. Heeh, ning Seling Surup ki mau. Seling Surup dos pundi? Kowe tengok kana. Nak Ngestaken dawuh. Nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah. Inggih. Ngestaken dawuh sembah kula katur. Heeh, tak tampa gawe gedhe ning atiku. Kowe kana dek kedengok kana. Ora aku tak takon saiki. Nek anake sik nyembah kok ndase manglung-manglung. Nampa sembahyang anak kudu lahir batin. Kowe aja cemburu. Aku manglungi kowe wis ora ana apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula niku sok tratapan atine. Wong lanang kok tukmis sampeyan ngepek anak anggere anu ming kon nyopa nyapu ning ngarepe kon nyopa nyapu ning ngarepe gek anake kon mulang senam barang karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah, ning lapangan, ning lapangan voli napa tengah auditorium. Ngoten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke cenguk kursi ngombe wedang, anake kon jingklak-jingklik. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ora ana apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ana apa merah saiki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edan. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krang-kring tak kira nggawa pitbull bel tok. Pite rong kuat tuku ayo bel tok wis dinekke ra kaya wong nuntun pit to. Nyatane kaya kapusan ayo. Tak kira nek nggawa gasle napa-napa tonik apa piye. Krangkring bel toke kok pamer ora. Biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak nang omah kok mesti padha padu mbok ya dilongile padu. Ngene ya ana sing jeneng padu kuwi tumrape wong mangun bale wisma antaraning aku karo mbokmu kuwi
dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah ki kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan, kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti gelut. Ngono kuwi senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura, terus nek kono salah terus nyedak-nyedak ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepe aku ngambungi lengen. Pripun, Mas? Kowe iki menungso sing apik ming lengen tok. Liyane wis ra ono sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung Parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya Santosa. Dadane kaya Tusiya. Ayo wis ora ana ututane. Sing wedok ki meng lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh kowe dadi lanang kok kowe. Pun ngajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Sowan Bapak Semar niku karepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak ki bono ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sedel kok apik sedel. Ya pokoke nek karo aku Gareng Petruk kuwi apik kono, ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku. Bambang Gunel iki arep rabi, pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae. Ombyaking kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? Ki Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan. Niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki ana aku bebesanan karo bapak. Gunel iki pernahe adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka 1. Dasarku sing angka 2. Ngene lho, Yem. Jenengmu sapa ta jenengmu? Nggih pun biasane ya nyeluk Yem ngoten. Ngene. Tandane ya. Aku nyimpen anak angkat wedok ayu, kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencana, rencananipun duwe gegayuhan. Gegayuhanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan. Dalam kata arti yang sebenarnya anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelase. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah, jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ra duwe, wong melarat. Terus duwe anak wedok ayu. Mosok arep dipek wong melarat? Atene selama hidup melarat terus. Iki nek dienggo to. Sirah ki mung ra dipasangi gelungan, ning uteke dienggo mikir. Nggih. Mula aku ndek kegajangan anakku ki dirabi saora-orane ya sing ndek pangkat lah Nayaka Ratu utawa sapa lanang sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan, tur duwe duit, duwe bondo donya, ngono. Nah aku karo kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi dhewe iso menopang hidup kita. Supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kere tok. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula
wong arep ngrabeke anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit ki perkara keturunan. Ning ngene orang rembug sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembug. Ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekeke anak ayune kaya ngono karo sak pepadaning kere ora padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa? Nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake Bako. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakal dijotak karo Bapak Semar. Ora ndek wong tuwa Semar ora patekna. Duwe Bapak Semar ket biyen ya ming kere terus. Ora ana undhane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu Gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe wis dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kowe bak dadi jalaran, kowe karo aku bakale mukti. Wis to? Wong ning alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 taun mung diganti 50.000 kon nyoblos wae do gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 taun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning rekoso 5 taun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora men mblegenek kaya ngene terus lho. Maksudnya men kepenak ngono lho. Ya ayem, aku lek kantun derek kemawon nek kersane iki ora bakal kados ngaten kula kantun manut kemawon. Tan Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Kang, buka lawange le. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Gong. Gong. Nah, tenan ora. Wis tak omongi lawang iki ra diganjel nek didodok geblak. Ayo do nang jaba neh. Tutupe neh. Wis dibuka kok bocahe mlebu meneh lawange dilep meneh. Gang. Bukana ta, Le? Yem masuk. Nggih. Nok mlebu. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti karo Pakdemu. Nek Pakdemu tok nang ngabekti terus ngono. Atene Pakdemu barang do weruh. Kuwi khusus nggo Bapak. Anjen keranjingan tenan. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bekti niku nyok dinguk. Asran. Mang. Kono do mlebu. Iya nak iya. Wah tatakane iki. Nek kira-kira arep do gawe masalah kamplengane kabeh. Man, kowe kudu tak totohi iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik. Alah, jan remote. Buka dhewe. Nganggo remote. Remote apa? Aku apa dibuka Candisa iki apa? Aku sing teka ya, Le. Nganggo gamelan ora? Mumpung iki komplit. Ya nganggo ya. Nek ya rada elek iki ringane, dadi aja nganti aja kaget mergo ya penabuh-penabuh sing wis arang-arang nabuh ki ngene iki nek do nabuh. Wis kaget.
wis ora kaya biasane ndang tungglep arep mlebu gendhing apa ndase atos ora. Ora ana welingan mlebu gendhing apa-apa kok ndang tutup tak ndang tak dengkul kowe mlocot ora. Mula pengendang ki nek prei iki ajar ngendang ora mung moncang mancing. Pengendang nek prei mung moncang mancing rono, mancing rene. Dukane ora. Awake ireng. Mangane ora. Mangkelake. Sing tukang demung ki nek kira-kira prei ya ajar demung. Kalungan demung nang omah. Dicucuki ajar srepek ajar apa. Ngono lho di sing ngluka ngempul nek ora piye ya gotong gayor. Kakek ngarepan sing bonang barang ya lho sing apa ben nimbalane ya ora do lali ora. Awak wis didrodok-drodok ngono kaya tak ndrang tak. Areng apa? Tak ndrang tak areng apa? Iki ngrasani sapa? Mangkel aku karo rombongan karawitan iki. Jan. Ameng prai sedelo iki kok wis do lali. Ha iya wis sekarang ya sok piye akeh gaweane kok ya. Gaweane iki apa? Anggepe kaya wong sibuk-sibuk kae. Iya. Mendok golek kesibukan. Ha iya, ana sing nyungging wayang. Ha iya. Ha iya wis ben-ben kancane iki men do sibuk. Temula do. Nek dong payu ae dicelengi ora dong gleleng. Do payu sithik tukoke apa-apa. Tukoke sandale nek ora sing 900 ora gelem nganggo. Saiki bareng ramayang terus dikum. Digoreng kulawuh. Ha ya piye? Sinden-sinden iki ya ngono nek dong payu ya tuku bros. Tuku apa-apa. Mune piye sithik brose dadi cilik-cilik. Prei sithik maksudnya, heeh. Wis semen dadi nang kowe. Ngapa? Ngene ya, Gang. Ngene piye? Aku senenge ngono. Iki rembug tuwa. Rembug tuwa ya, Gang. Muga-muga iki ora dadi jalaran cungkrahe awake dhewe. Nek pancen rembugmu apik iso tak tampa kanthi lar sing genep. Ora masalah. Ning nek iki nganti rembugmu kleru, gedhe-gedhene kowe ngewangi Semar, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku ora wedi karo gare. Aku ora wedi karo Petruk. Sing tak wedine ming Gusti sing ngakati jagat. Gayane. Iki perkara anak. Semar wong tua orang dutek. Omonganmu kok neranyak. Ha iya to, oke wong wedok liyane kok. Aku duwe anak ayu arep tak rabekke karo wong sing duwe derajat pangkat kok. Semar nyelo-nyelo nggone arep dirabekke. Anak ragil paitane ming Super Cup kok glelenge ra jaman. Ning ya ngene ya Le, ora iso. Aku nek ngrembug kuwi ya mau. Ya wis. Kingko aku karo Petruk sing arep matur karo bapak tak ngerih-ngerih karo bapak nek anake bapak utawa wadine awake dhewe rasah dirabekke karo sapa jenenge iki anakmu. Ha, ngono kuwi tegese kakangku tenan, belani aku tenan. Aku ya tak ngerih-ngerih karo bapak ya, Gong. Iki hanya di mulut apa lahir batin? Nek hanya di mulut tegese kowe do goroh karo aku. Nek nganti konangan kowe suatu saat bebujuk karo aku supaya anakku rabi anake Semar asli. Ora model piye-piye. Lek modar cara piye tak lakoni. Ora piye-piye wis. Pokoke iki ngene, Kang. Iki kejaba aku ngurus rene iki kepengin ngurus perkara bapak karo kowe mau ning jane ya wis nek wis ora tok karepke ora apa-apa. Aja kaget Panakawan Bagong aku sing prapta. Oh, Bagong aja kaget ya Bagong aku sing prapta. Bagong aja kaget aku sing prapta nang bali wismamu. Wah, no dayoh-dayoh piyayi le.
no daya-daya piyayi le. Mboten pangling kados Ndara Lesmana Mandra Kumara. Iya. Bekti kula kunjung nggih, Den. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana Bagong. Kula pun ndenggo jimat panipendhayan ana ing kasantosan Menemban Durna bekti kula. Oh iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Enten apa kok doting gruduk rawuh teng sudung kula? Nek enten wigati kula aturi paring dawuh. Nggih, penemban nek enten wigati. Patih Sengkuni nek enten wigati enten apa? Oh, ngene ya Bagong. Prataka ngirit marang putu Lesmana Mandra Kumara iki sejatine ming krungu kabar yen to kowe duwe anak angkat. Mongko dina samengko Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu. Dipenggak wis ora kena diranti bakal medhot dipalangono mesti bakal mlumpat. Mula aku banjur nampa ngendikaning anak Prabu Duryudana supaya ngrabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa, Bagong? Njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kreta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bandha donya Mas Picis Rajabrana? Kandha kowe matur karo Begawan Durna. Mesti bakal tak paringi waton anakmu diwenehake Lesmana Mandra Kumara. Iya, Bagong. Aku sing dadi wong nomer 2 ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir. Yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha, kowe bakal kelakon. Yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur, mongko ya dadakan kowe matura, mesti bakal kelakon. Kake ya, Reng. Us. Kake piye to ki? Kowe iki mikir to Lesmana iki rak ya anak ratu ya bener nih rak rada ngene ta. Lesmana iki kentir. Aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikeke Lesmana. Gareng kuwi cangkeme omong apa? Oh krungu Reng. Kowe iki keseron ning rasane ora. Mboten omong napa-napa kok. Aku padhake ora krungu apa piye. Kowe nguneke aku anak ratu ning tak anggap aku kentir. Allah. Ora tak plotot matamu kowe. Oh sabar ya putu sabar ger sabar. Pancen ponokawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngancok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar Lesmana sabar. Iki nek tak keke kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah Petrung kok njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ngibarate mengkari ngukup lho. Iki aku apa karo Begawan Durna. Penemban anak kula mang tumbas 3 triliun. Mesti dikeke. Nggih napa Penemban? Oh, mesti tak keke. Tak keke. 3 triliun yen perlu atusan triliun tak peneke. Bondo Ngastina ora bakal entek nek nggo mbayar triliunan. Ngastina kuwi sugihe ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngastina tak kandhani. Kandha Bagong mengko tak bayar nganggo tapak astaning Patih Sengkuni kowe iso njukuk dhuwit nen di papan nganggo panguwasaning Patih Sengkuni. Ento ya Gong, anakmu tak pek. Wis aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa yen perlu kacek sesasi meteng kacek sesasi meteng. Tak lakoni waton anakmu tok wenehke. Ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa. Sepira kekuataning Panakawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe Panakawan Bagong. Reng, aja to reng iki arep tak keke meneng ah. Kowe iso dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bandha donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat. Ning anakmu sengsara. Kowe arep monteke anak, kowe arep monteke dapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi kok ora kata omongi. Wis Gong, nengo nek gareng wis ngono kuwi ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Mangsane ora. Ning aku pasrah lho nek kowe ngisro kowe gawe geger rampungono dhewe lho Reng. Iki masalahe ora mung sepele. Ora mung baen-baen.
Begawan Durna Pantesengku niki mesti nggawa Kurawa. Nuwun sewu. Kula inggih menika dados badal wakilipun tuan rumah. Inggih menika pun Bagong. Ngendika sampeyan sajae kaya ngidak cengel. Ngendika sampeyan sajae kaya ngias karo ponokawan-ponokawan. Sampeyan pamer kesugihan nek Bagong menehke anake Artok naik kereta kencana nglites cengelmu ki piye? Anak-anak Semar diajari ora mata duwiten. Anak-anak Semar ora diajari mata derajat pangkat. Niki perkara kamukteni anake Bagong. Bagong menehke mangsa borong ning makne gedhe ora menehke. Wola pripun yang niki sing muring-muring malah terwelune. Nek Bagonge ora apa-apa ning lha kok jebul makne gedhe malah nesu-nesu kaya ngene. Idune muntrat-muntrat. Mbok ya wis to Rek, Petruk ora usah sambung rembug. Dimor, diem kok dimor. Diem. Iki perkaraku. Pokokipun anake Bagong ora ana sing iso mengko, ora entuk dijari derajat pangkat. Lho, yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Garing ora usah dadak malang kerik. Aja ngungalke dodo. Apa kira-kira kowe kuat nadai sanggya para Sata Kurawa ora minggat karo para gareng po iki mergane empat. Wis nganggris ngono kuwi tekle wis ora iso dikandhani. Aku tok jotosi piye? Ben sengit. Rampunge lho. Males aku wis. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku wis sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Lah kok dadi malah tok tonyo. Bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, ta urung meh entuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rampungi Reng, rawe-rawe rantas malang-malang putungane terus. Kedep mandengo yen mripate pener. Mripat ora pener kok mandeng cerewet. Sing penting aku wani mandeng karo kowe. Leng Kurawa pirang-pirang Petruk. Nek ora wani rasane nyedak-nyedak kakangne. Wis kaya ngene iki, wah, delok tandange kakangmu. Awakmu iki lho, awakmu kuwi. Awakmu ki mung balung tok karo mungsuh para Sata Kurawa. Balung nek digodhog mangsane wadake ora. Wah, kulo sumbare gareng kupingku keri. Candhak gebuke ngebuk mrotol awakmu. Tur sasara sakoke omong. Kaya apa aku sing tak sabete ngebuk ora minggat pecah silam. Ayo, mangsa menanga mungsa aku kowe. Nanti
Kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Piye? Aduh. Wah. Selesai. Ngombe to? Hah? Ngombe. Urung rampung prae wis ngombe. Wah, edian. Ning piye? Sip to? Sip. Kartomarmo kalah karo kowe. Biya warakno, gawe yo stop nat. Apa? Kuwi lho sing ditemplekne tembok-tembok kuwi lho. Pamflet. Tulisi Kartomarmo kalah Runala Gareng. Asatama anake Begawan Durna mundur karo Nala Gareng. Ha. Sapa jurung maju? Kowe musuh Dursasana mau? Minta ambungi. Anggar tangi tak ambung, suwe-suwe dheke gila. Jijiki truk kowe. Wong lanang kok ngambung wong lanang. Aku biasa iki. Wah, cah kentir ora. Gilani ora. Piye? Kowe iki ya rumangsaku gawe masalah kok. Ya men Bagong ki wong iki uteke bosake kae. Dilamar anake damar anak ratu ya bener sugih, derajat pangkat ana. Ha ning Lesmana ki petoke. Lesmana ki kentir sawangan. Mau rene mau kira delok le nyandang piye kae? Coba. Ya bener nganggo kupluk manten. Lah kok jaketan parkir ki maksude piye kae? Anak ratu kok nganggo jaket mburine tulisane parkir ngono kae piye? Apa ora isin kowe sedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole. Nala Gareng bubarke para sata kura-kura kuat nampani Kyai Cundha maneh jeblok wetengmu ya. Ayo rek. Kok tengok-tengok impianku lenyap. Apa sing tak gadang-gadang pirang-pirang dina sawelas aku ndek anak ayu ki musna merga saka pokale Gareng.
Ora masalah anakku dipek Lesmana, ameng anak angkat kok. Ora apa-apa, sing penting aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina lho, ora gleleng. Ya gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lahir ora metu wetenge mbokne kok. Mboyae semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, gareng tak keki, ora-orane aku micak. Ora-orane aku bisu. Aku duwe iki ya nggon kowe ya melu duwe, gareng ya melu duwe. Misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Heeh. Terus ning nggon aku, Gong, aku nyilih dite nggo bayar kontrakan. Tak keki setahun sisan. Nek aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning gareng sing marah iki. Ana gak capek tok e. Mangkel aku. Ha terus piye? Wis kebacut kaya ngene. Terus peperangan Durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Heeh. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau njaluk dit ora. Tegese panjaluk kuwi kowe njaluka bebono, rerubuh, pepanggil. Nomere duwe wae kon manggil iki. Ora kuwi lho Gong pepanggil ki nek carane basa Jawa ki pepanggil rerubuh kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anake arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong. Nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluka sing luwih angel, sing luwih kira-kira Durna ki ling golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, ling ngekeke anakmu ki ikhlas ra apa-apa. Tegese lek arep ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh to kowe. Njaluk apa sing ning jagat ki golek-golekane angel. Oh ngono. Oke, ngono nek Durna tekan kene tak jalukane. Ya. Njaluk apa sakarepmu? Heeh, wis pokoke udu dhuwit, udu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha kuwi ateges lek arep ngepek anakku wedok kuwi lahir batin. Betul, ngono kuwi sing tak karepake. Oke. Gareng kok wani sumbar-sumbar ning ngarepe para Sata Kurawa. Apa dianggep Kurawa ki wong loro saudon telu saurupan? Apa kira-kira Nala Gareng kakangmu iso nandhingi kekuwataning Begawan Durna ing Sukalima? Ayo ndi? Nala Gareng kon ngetok. Ora lakon tak untapke nyawane aja duntang kumbayana keparat. Sabar, sabar. Begawan Durna ngaturi sabar. Wong sabar ki ana watese. Wong sabar ki ana watese. Yen Gareng wis ngrusak barisan Sata Kurawa. Wong Kurawa dierang-irang karo wong-wong ana ing kiwa tengene kene. Aku ora nrimake. Anak kula entuk dipek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluke apa? Angel, sing angel. Aja ngawur, aja ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Hah? Kuwi gampang. Kuwi larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Ha ya, udu. Lho. Mola malek kowe, momen mola malek ya men ora dola-olahe rugi. Sampeyan kudu iso ngaturake sing angel lho kowe sing angel. Gah nek waton ngomong gah aku. Apa ndek ide apa? Ora ndek ide. Sing di anak kowe kok kowe kudu ndek ide. Siji. Wah, prena pira? Kok sik. Temanten lanang kudu iso ngaturake siji senjata cakra. Gus, ngono kuwi. Senjata cakra. Ingat, senjata cakra.
loro M16 nggo ngebrem dasmu ki piye ya ora ngono tru kowe nesu njukan ora ngerti ki dikandhani adine emak aku nek nganggo keplak-keplakan pentas kok gagar otak nomor loro Nenggala hah Nenggala Pendopo Nenggala nomor loro senjata Nenggala tur turu engko ora aku ngrungokke kok merem-merem kene ngomong tenanan mah merem-merem ora angka 3 sing terakhir apa teh tak pikir sih Pustaka Jamus kelima soto oke angka 3 ya ki kudu iso ngaturake perpustakaan ngeplak meneh goblokmu iki lho Pustaka Jamus kelima soto kudu perpustakaan bukune nggo guru kindasmu kuwi ana su ta gak ya ora aku iki mangkel mau Pustaka Jamus kuwi pustakane sapa ya ora usah ngomongke iki ya goblok banget pustaka kuwi ora tau ngerti ora Pustaka Jamus kelima soto nek Ndara Lesmana iso ngaturke pusaka telu siji Ndata Cakra loro Kyai Pleret Nenggala angka 3 Pustaka Jamus kuwi anakku boyongan Begawan Durna kerene teko meneh ya kurang ajar ya bapane nek kerene sajake kae sing jeneng Bambang Gunel ngandel ora aku wis mbaten kok Mer kowe iki entuk banci ngendi ya banci dengkulmu mlocot iki adimu Gunel nang wonten dawuh Kakang Mas. Kok le omong kok nanggrok untu kete. Anakku iso doak-doak malam pertama. Dikremus-kremus. Dikremus lho Bambang Gunel. Trole aku tak nanjihke ya Le. Aku kuwi bapakmu. Adimu wene ana kamukten, adimu wene ana kabagyan. Nek kowe ora maleske kabeciane bapak arep sesuk kapan meneh. Ngene, Man. Iki mau aku kerawan Ndara Lesmana Mandrakumara karo Durna karo Sengkuni. Terus arep nglamar anakku. Kuwi wis tak tolak, Man. Kuwi wis omong anakku arep dituku 3 triliun. Kuwi tak tolak. Aku arep dikai kereta kencana. Nggo ngopo kereta kencana? Ora iso nggo nyambut gawe. Tak tolak. Aku kok dadi kowe nyusul mrene. Kok kowe iki ra ndek isin to, Mar? Wis ditolak kok isih tekan ngene iki. Karepmu piye? Meksa aku njaluk kewelasan. Hah? Gong. Kuwi bapak lho. Aja sia-sia kaya ngono aku nyuwara kaya ngono kuwi atiku lara. Bresake. Lara kok dingu lara. Besake suntik mari.
Ngono kok bingung. Wong kene ora atos didak-idak terus e. Wong ngalah ya didak-idak, wong sabar ya didak-idak. Wong urip ning alam donya ki kudu atos gleleng. Mbok duwe mbok ora, sing penting gleleng. Arep ketok kandel dompete disikonan. Mangsane ora. Sapa wae entuk ngrabi anakku, Mar. Entuk terserah. Nek perlu tak nehi bonus bojoku. Iso mituruti karepe anakku. Anakmu duwe karep apa? Duwe penjaluk apa? Siji, mantan lanangku desa ngaturke ya kuwi. Apa beda to, Mas? Oh iya. Wong cah lalen, siji Sendata Cakra, loro Kyai Nenggala, telu Tumbak Krowelan. Telu wae loro. Telu. Ah kok wiyagane muni loro? Ora usah percaya wiyaga iki, ora usah percaya wis ngono wae. Kuwi do ngisruh nek aku sukses lemayang ki dhek ora seneng. Telu ya telu ya. Heeh. Siji Sendata Cakra, loro Nenggala, telu Pustaka Perpustakaan. Jamus Lima Soto. Jamus kelima soto. Hah? Ora cungar-cungir, Mas. Ora dolanan idu. Meminta idoke aku ta arepan. Aku ngerti kok. Ayo gawe, iso ora? Nek nggonal iso ngaturke kuwi, Peng, anakku Peng. Sak bojoku dipek. Ora masalah. Tak ulungke tanganku loro, Mir. Yo ngasih ya, Tru. Yo. Nang kene wae, Den. Ngopo ya? Ana bro anakku engko bungae kowe. Kene wae jagongan kene, jagongan jero rak yo penak to. Ora. Wedangan yo nang kene, ora mingset saka kono. Aku kepoyo Gong tak nurut ning kamar mandi. Jaba ngisor wit gori kae wae wis ngono. Masa ning kamar mandi areng ngelirik anakku. Oh, kaya ora ngerti tabiat. Kaya ora ngerti wewatakanmu. Wis ora ketemu anakku. Ya sedilo wae, ora iso. Aku mung arep kepengin ngeliling karo ponakan. Guys, alilinge dhewe. Talilinge dhewe. Wis ora percaya karo kanca-kanca wis ora percaya. Do memek karepan. Ya ming no, apa? Tidak bisa. Nak ngider nomormu pira, Nak? Wis kecekan nomere ngrekoso wis. Aku ora tau duwe kuota kok. Kuota gedhe apa? Omonganmu lho. Entuk mlebu ning heeh. Matane tinggal ngarep. Mosok mengar mlebu mangi dadak PC. Kuwi aneh-aneh ora. Ya wis ora apa-apa. Ora macam-macam lho. Ora. Koko Prabu sumengko rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Praja Ngamarta keparenga ing rayi nedya nyadong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai, kula wonten timbalan sumengko anggen kula sowan wonten negari Ngamarta njumbuhaken kalawan ombyak ing swasana ujaring para kawula bilih kelenggan sakmangke Kyai Semar Badranaya kagungan putra angkat. Mongko anyarengi inggih menika Panakawan Bagong ugi nampi nugrahaning Hyang Mahanasa nampi titipaning Hyang Maha manon wujudipun putra ingkang pawestri dados hojat ingkang samya ngamuningan dhateng kawontenan menika
menapa para Pandhawa dereng mangertos dhateng lelampahan ingkang linampan dening sangya para Panakawan. Menawi mboten saking paduka Kanjeng Kaka Prabu, kula sakadang mboten mangertos. Ya mung Mani Semar karo Bagong ora matur karo para Pandhawa yen to lagi entuk kanugrahan wujude Atmaja. Ya kuwi anak angkate Semar karo anak angkate Bagong. Wah, Kresna kakangku. Yen to pancen kaya mengkono, iku pertikele Werkudara dina iki aja nganti kesuwen nanjihake marang Semar apa dene Bagong. Sebab yen ora ditanjihake, ya to yen pancen Pawarta mau ana kasunyatane yen mung kandhek tekan pakabaran, mongko mung kandhek tekan Pawarta. Apa ora jeneng Kresna kakangku? Padha karo ya kuwi biyawarakake marang Pawarta ingkang durung ana kabul kawusanane sarta durung ana kasunyatane Kresna kakangku. Praptaning kula Semar Badranaya dumrujug tanpa larapanakan ya cingak Kang Samya mulat. Kakang Semar ingkang rawuh ning pendhapa negara Ngamarta. Nggih, bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Kresna bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara ya Semar ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Kakang Semar kepasang Yogya katujuh ngene. Dene sira Kakang Badranaya rawuh ana ing pendhapa negara Ngamarta. Sayekti panjenengan ingsun ming butuh ngerti sarta matura ingkang prasaja. Apa pancen kepara nyata yen to sira Kakang Badranaya kagungan putra angkat? Lah sing ngabarke sinten? Umbyaking para kawula Kakang Nayantaka. Nggih. Pancen bener. Malah dina niki anak kula angkat Bambang Gunel pun kula beta mriki. Lho, apa iki atmajamu? Ngaturna bekti to, Le. Bareng ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ngersanipun Sinuwun Darma Kusuma. Iya Gunel ndak tampa. Pangestu Kotampanana. Iki anakmu Semar. Nggih. Weh lah dalah kok beda karo Nala Gareng Petruk Bagong. Niki mujudaken kanugrahan tumraping kula. Sinuwun Darawati. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Iki suarane apa pancen ngene iki Semar? Nggih saking mriku pun ngonten niku. Ajeng kula ganti pita suarane pun mboten iso. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Yo. Werkudara aja guyu. Mengko ndak dikira ngece. Ya, Gunel tak tampa. Pangestu Kotampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Wigati napa Kyai Semar prapta ning negara Ngamarta? Sinuwun. Anak kula niku pengin rabi. Mongko sing dijaluk mboten sar kejawi amung anakipun Bagong. Lho, jare anak Bagong ya duwe anak wadon. Nggih. Ning Bagong bareng duwe anak wedok. Wah, kongase mboten kanten-kantenan. Umuke ngungkuli wong duwe bondo akeh, duwe derajat akeh. Anggenipun nias kalih kula niku kaya wong liya. Ditolak dening Bagong mentah-mentah. Ati kula ya lara ning gandeng anak nggih pripun malih. Lah terus Bagong duwe penjaluk. Waton panten lanang iso ngaturake siji senjata cakra, loro pustaka jamus, kelima sada. Katelune Kyai Nenggala. Niku bakal ditampa nggone bakal mengku garwa anake Bagong. Sak derajat kula kok dijaluki pusaka. Kagungane bendara-bendara kula cobi to mangsawang kula kudu pripun niki Ndara? Paisane Bathara wayah Bathara jagat Semar. Senjata cakra kuwi kagunganku nggih. Mongko sing mbutuhke kowe ora usah wedi kangelan ndak ikhlasake. Lila lahir batin yen senjata cakra bakal mbok suwun ngampil kinarya srana dhawuhing anakmu si Bambang Gunel. Alhamdulillah.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pustaka Jamus Klimasada uga bakal ndaturake marang Kyai Semar supaya mbok asta mengko kinarya srana dhauping pinanganten Kyai Semar. Wah. Gunel, wong ki nek kebak prihatin akeh letapa. Coba. Bendara-bendaramu do mengestoni kowe senjata cakra Pustaka Jamus Klimasada. Wis eneng tangane awake dhewe. Lah terus Kyai Nenggala jaluke. Weh, Gonel. Raden Werkudara nyampar kula. Kowe ora apa-apa to, Le? Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Syukur. Arep rabi kok malah disampar ndaramu Werkudara. Ning ora apa-apa, ndaramu Werkudara nyampar kowe goleke srana, kowe supaya iso dhaup karo anake Bagong. Mekaten Rama. Iya. Aja kuwatir nek ndaramu wis tumandang, mesti bakal lakon inggih. Lah kula kedah pripun iki? Ora usah melu-melu ngono kuwi. Dinteni negara Ngamarta wae Kyai Semar. Mengko piye Werkudara? Nggih. Ngestakaken dawuh, Ndara. Adikku wong jronet Werkudara padha kanthi harja sapraptamu. Yo. Baladewa kakangku slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Yo, tak tampa gawe gedene atine pun Kakang. Wigatine apa? Janur gunung kadingaren. Siadirawuh ana ing negara Mandura. Baladewa, Piye? Ora aku tak takon karo kowe Gage Wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo, Siadi arep matur apa? Baladewa kakangku nganggep Semar saanake kuwi wujude apa? Pana kawaning para Pandhawa. Tur dasare Baladewa ora ketang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Semar. Mula Semar tak anggep ana kawanku dhewe. Wajib tak tresnani. Yen pancen kowe tresna karo Semar, dina iki tulungono Kyai Semar. Lho. Tulungi piye? Semar bakal ngrabekake anake. Sik to. Anak Semar Nala Gareng Petruk Baku arep dirabekke iki. Semar arep ngrabekke anake angkat. Lho. Semar duwe anak angkat? Yo. Sapa? Jenenge Bambang Gonel. Panakawan entuk kanugrahaning dewa. Bagong ya duwe anak angkat wadon. Monggo anake Semar Bambang Gonel mau seneng karo anake Bagong. Wekasan dadi dedah antaraning wong tuwa karo anak. Bagong dadi wong kongas, Bagong dadi wong umuk, dadi wong sombong. Anake entuk diwengku sapa wae, waton bisa ngaturake pepanggil reruba telu cacahe. Pepanggil ruba telu cacahe. Siji senjata cakra. Kagungane Kresna kakangku wis diparingke ngambil dening marang Semar. Loro Pustaka Jamus Klimasada kuwi wis diparingke ngambil marang Semar saka barep kakangku. Katelune apa? Kyai Nenggala. Lho. Nenggala. Nenggala walna saka epek-epekmu. Disuwun ngambil dening Semar bakal dadi srana dhaupe anake lanang. Entuk apa ora? Walata. Werkudara. Kyai Nenggala kuwi pamunaing Satru Sekti iki pusaka kadewatan, ora pusaka gaeng bae. Kyai Nenggala kuwi ampuh digdaya kagila-gila. Lah kok mung arep disilih dinggo srana manten, dinggo srana dhaupe anake Semar. Apa ora jenenge Semarang Nata Mandura? Apa ora jenenge lan dadane Nata Mandura Prabu Baladewa?
Taunono Windonono nek bab perkara Brana Picis bondo donya aku ora awal karo Semar. Ning nek Nenggala kuwi padha karo aku natoke derajat pangkate Baladewa. Yo. Sakarepmu nggonmu paring pangandikan. Aku wis saguh dadi pengawaking Semar Badranaya. Monggo Werkudara wis saguh sing jeneng Werkudara kuwi yen iya ya iya yen ora ya ora. Monggo iki wis tak saguhi yen aku bali ora entuk gawe ora mboyong Kyai Nenggala. Wirang bebarang mula nadyan kudu mungsuh Baladewa. Taker marus milang tatu hak lakone. Yen perlu piye carane jembar wani rupak ya wani padhangane wani petengane apa meneh. Wis gawanen. Iki gawanen. Ning aku weling karo kowe Werkudara. Yo. Yen wis rampung paripurna, balekno Baladewa. Apa ora luwih prayoga kowe melu ngombyong manten Kyai Semar Badranaya. Lho, apa dikeparengake? Aku sing minangka wakile Kyai Semar. Ya, yen ngono bareng karo lakuku Nenggala tak gawane Werkudara. Bekti kula ya tak tampa Kresna. sinuwun bekti kula Ya Semar tak tampa. Matur suwun, matur suwun. Sampeyan ikhlas maringaken ngampil Kyai Nenggala. Ya merga saka ucape Werkudara sing sajake ndrawasi katenterepan negara ing Mandura. Yen nganti ora tak suwun utawa tak paringke ngampil tan wurunga Werkudara ngamuk ana negara Mandura. Mongko wis cetha ucape rupak wani jembar wani. Petengane wani padhangane apa meneh. Wong sing wis wani ngucap kaya ngono kuwi jenenge wong sing nekat. Nek nekat iki mengko tak tandingi tan wurunga aku marah kewirangan. Mula tinimbangane geger ning Mandura, Nenggala tak paringke ngambil. Matur nuwun. Gunel wonten jawu. Pusaka telu wis kecakup kabeh wis iso diboyong. Kanjeng Rama. Monggo kula dhekaken sowan Kang Mas Bagong supados enggal kelampan dhaup Kanjeng Rama. Ya sinuwun pripun? Lho, yen pancen anakmu wis njaluk kaya ngono, ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Ayo tak ombyong Kyai Semar. Matur nuwun, matur nuwun.
Jagat Dewa Bathara. Ora lega rasane ati. Niate atiku wis gambuh, wis gambuh. Iya ta, Dik. Dasar kepara nyata, Kamas. Ya pancen ngono sing jeneng ratu ki nek ora nyandring putri, wingi ibarate dikira ratu sing ngrawani rabi. Betul. Ya pancen kaya ngono. Mula najan-janjane aku ki gak seneng karo wong wedok. Ning mari mangsa gandeng wis dadi ratu ana ing tanah sebrang. Nek ora mengko wong wedok iki rasane kaya disebut wong sing ora wani rabi. Lah ya ngono ta, Dik. Kalarasan Mas. Mula gandeng dina iki awake dhewe wis prei nggone nyambut gawe sawetara. Aku kuwi entuk kabar saka daerah Nglendah Kulon Progo. Kabar apa, Mas? Ana putri sing dadi awating atine wong pirang-pirang. Ora janjane kowe nek di bojo arep tok kapake to. Ya paling ming tak olah-alik. Wong aku ya ora ndek hasrat. Ana wong wedok ning dienggo status. Status iya dasar para nyata. Tak nggo status supaya wong iki percaya aku ki priya sejati. Jarene anake Bagong, menengan Bagong kuwi cantik. Cantik jelita nganti akeh para raja-raja Nerpati sing padha kepengin gandrung karo anu sapa kuwi anake Bagong. Lah terus niate Kakang ya wis ngetutke aku, melu aku sementara iki rasa tetek sik. Wong dasare dina-dina iki ya sepi. Tak kandhani to aku wingi iki dibayar det palsu. Tak takoni lha iki kok dite palsu, kono muni aku wedok palsu kok. Bajigur. Nek ora diweneni anake Bagong ora rawe rantas. Malang-malang tak putung. Tabioi alat kontrasepsi. Selesai piye? Ah wis kacau iki. Tetep kere. Aku tetep kere. Ah, wis semari wong licik. Licik piye? Nggawa bola bolane mangko macan kabeh. Sinuwun Darawati. Bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestu ku tampanono. Nggih. Jare duwe anak. Nggih, ayo. Ngersake napa? Aku ki minakoke ora duwe niat apa-apa. Weh lah, mbok menawa. Sapa ngerti kok ya. 3 niku ganjil. Loh, kok 3 ganjil? Lho garwane kan 3. Lho lah iya. Lah nggih.
niku ganjil digenepi. Ndara Rukmini. Tak kampleng lho, Tru. Rukmini. Ayo Rukmini. Setya Buma ale jembatan Ancol. Aja tok tanduki, ndak Bagong iki tanduki senengane terus sak penake dhewe. Kowe lah sinuwun Baladewa. Iya. Wilujeng. Iya. Kowe ndi anak kowe? Nggih. Wedok. Wedok. Apripun? Ora. Ora gelem ya, piyai-piyai ora gelem ya. Ndara Werkudara, lha ndi anak wedok? Beeng. Kae meneh Ndara Werkudara ki wong iki ora tau piye-piye. Ndara Werkudara ki wong Ndara Bratasena ki wonge tewajuh. Ora tau menggok ngiwa, menggok nengen. Lurus. Apa sing ditindakake ki ora tau mengeng saka angger-anggering kautaman. Nggih, Den nggih. Iya. Nawani kok Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki ora sah ditawani kowe golek kok nggih, Den. Ndasmu. Nesu. Piye? Janjimu piye? Janjine piye? Dina mak dina. Ora alasan lho. Senjata cakra pustaka Jamus Klimasada Kyai Nenggala wis tak gawa. Ora mung ngomong, Mir. Buktine, nek mung ngomong paitan cangkeme wong pirang-pirang iso. Sambato. Arep piye kowe? Tetep kere terus aku. Ora urung tak keke Semar, Mas. Wis ndek mantu nggonel aku. Iki anake diceluk ana. Sapa ta anakku mau sore mau jenenge terus? Ora kaya kowe. Hah? Oh iya Kasilah e. Sil malah nyanyi. Kok senengane nyumbang lagu. Wis glenggeng anggere muni gubuk asmara wis. Ayo kana. Wonten menapa Rama? Bar dipek mantu Semar. Lah kok wah. Anake Bagong kok ayune kaya ngono. Bapakne kaya tolo. Iki sing dijaluk bapakmu. Jarene penjalukmu, bapak senengane bola-bali ngapusi. Wong aku ora njaluk apa-apa. Lah gene sing anakmu ora njaluk apa-apa. Iki sing njaluk sapa? Aku. Sing arep rabi iki kowe apa anakmu? Anakku. Ha kok kowe sing njaluk? Aku mah dipek anakmu. Mengar dadi kere terus. Ha terus pusaka telu iki nggo ngopo? Nggo mateni Petruk gareng. Ora luput ora karo nggo mateni gareng Petruk Semar Dengkul Pumlata karo urip dhewe apa piye kowe? Wong kok senengane nggonel kula wonten dawuh. ling lebokke cangkeme telak. Kula wonten dawuh. Iki lho. Kasilah anake Bagong. Wis neng kene cocok ora? Inggih menika ingkang kula kersaken. Kose aja kesusu. Kuwi pusaka dibalekke sik. Iki aduh. Semari ngawur ndodot digulingke. Niki ra isinen, nggon aku. Niki nggon aku. Iki sing ngagoan tak gawane. Ora aku sembrono lho. Ora.
Niki pusaka ampuh. Iya, ngerti. Mrene. Kula semelang sampeyan nganggo sembrono. Pusaka ra kek iku ilang dayane. Nah, gelung keling. Ngoten. Gelung keling ngawur Minangkara. Alas Minangkara. Alas Tarwiyah. Ini rafek ini. Iki nek dimatke pancen elek. Nek ling matke suwe, saya remuk. Kahila. Kula wonten dawuh. Mbok menawa wis pinesti jagat yaisi. Kowe karo aku tetep manunggal. Tetunggalan. Tekan kaken-kaken nineng-ninen lan bisa netepi tembung sakinah mawaddah warahmah. Ayo lumayan lho kok duwe mantu kaya ngono. Nek turu arep tak ndlepke kok. Ayo lara iki. Untu kok dindlepke. Mangkel. Tukul kok mujur. Ya wis ben ora. Syukur wis kabeh wis paripurna seneng aku rasane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu. Ora nyono babar pisan wong wedok sing wis tak gadang-gadang bakal dadi garwaku. Lah kok dadi wis diwengku dening wujuding satriya mongko andher para tamu. Asem sing iki bagus banget ya. Apa aku nyolong iki wae itu? Tapi enggak boleh. Aku harus jadi laki-laki sejati. Aja takon dosa tak colong dening aku. Maling kok kleru. Anju kok mas-masan kok sih dusung lemari. Icak maling gak ada. Ha iso. Cenanangan ora. Lah piye maling wedok kok temanten wadon kok ilang? Lah iya ana maling kok nyolong temanten wadon. Lah kok silang nang begegek kuwi tanggung jawabe endi? Aku balekno maling aguno. Aku aja mbok colok. Kowe aja nangis. Aku nek weruh cewek nangis, hatiku kan juga lembut. Hatiku juga seperti wanita. Tapi apa daya? Aku kudu dadi ratu lan kudu netepi minangka dadi jiwaning priya. Kowe iki lanang apa wedok? Manut jam. Nek srengenge medhek ya brengosen. Nek srengenge angslup ya lipenan. Aku gila nek tok boyong. Ora apa-apa. Kowe ora tak kata-kata. Kowe paling minta glundungke mrono tak glundungke mrene.
ora tak kapak-kapake aja sumlang iblis lanang karo kucing. Iki sing tak pondong. Ya ampun aku nek aku iki gumun karo aku nek ketemu wong lanang kok atiku bergetar. Bulu kudukku merinding. Raden sapa? Bambang Gunyel. Ya ampun, mulutnya seksi deh. Kowe sapa? Prabu Rene Widyastuti. Wong lanang kok jenenge wedok. Sageleme wis arep bubar gak cerepet. Boleh jeneng sananane ora meneke bojomu nglakon dosa lakon dosa tak krembat sirahmu. Janggane dengki Sang Bambang Gunel datan saken grawat sigra ngkatak nurus curiga pejah kekalihipun Prabu Rene Widyastuti sesingloning Kyai Togok wondene Bambang Gunel dengki satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Kaya Togok. Nggih, Raden. Lah kok dadi kowe tekan kene aja takon dos tak undangke Panakawan kelangan apa-apa. Ah, ampun lho tak wangsul mawon. Ya ampun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakangku mati ya ampun, muga-muga ditampa arwahe ngersaning Gusti Karya Jagat. Diapura sedaya keleputane. Tak belani kakang kowe mateni kakangku. Bojomu sing wedok pateni. Samyo kekalih kadanging Sang Prabu Widyastuti tang wujute nenggih Lurah Bilung Sarawita Dewi Endang Kasilah nglingkap krudunge nenggih Sang Dewi Kencana resmi garwaning Sang Wisanggeni.
rasah salin kesuwen ling goleke wayang uwak-uwek baliya ning nggonmu nggih kula tak wangsul apa ora jak elok ing atase bareng tak waspadake babaring carita yo pisang gene iki ya aeng-aeng wae to ya dadak wujud Bambang Gunel mongko bareng karo bojone Kencana Resmi anake Dewa Kartika iya wujud wong wadon dadi anake Bagong wah ya wis ben kabeh duwe lakon dhewe-dhewe lah terus iki intine apa ora ana wahyu sing mudhun barang ya wis ben ora mudhun ya ora apa-apa ya muga-muga mudhuna wahyu kerukunan lan katentreman sumandinga marang dulur-dulure awake dhewe kabeh sing lagi ambal warsa 5 taun iki iya Werkudara ayo saiki padha suka lah dalah kae manten saka Ngastina kae piye kae Bapak Durna badhe menapa? Oh, mboten menapa-menapa kok, Nggih. Lesmana sampun kula dawuh pados wangsul. Sampun kula lintoni bakul mie ayam nika wau. Nggih purun. Ah, Lesmana menika wong celutah kaya. Purun mawon. Waton ingkang bleguk. Lesmana menika remen. Oh, ngaten nggih. Bapak Durna minangka dados wakiling para Sata Kurawa, kula minangka dados wakiling para Pandhawa. Dipun menapak-menapakaken menika wancinipun sami rukun, sami tetunggalan, sami manunggal. Cipta rasa karsa lan karsanipun lair batos sampun ngantos wonten raos regejegan. Sampun wonten raos diya dina ing setunggal-setunggalipun monggo sami nguncupaken kunjuk ngersaning Gusti muga-muga tansah lancar samukawisipun lan pinaringan ganjar wilujeng niring sambikala saras samudayanipun amin ger amin